cabang pindang narik ke sel. Oke, pemirsa siap bubur ini loh. Coba kalau lo dia bakal bubur itu. Nanti dia tahu dulu. Lan aku e wayu. Wis kabehan e. Eh, nonton gini siapa dik? Kita nonton gini siapa dik? Moro sepuh. Moro sepuh. Oh, moro sepuhmu? Ojo lali mengalor di depan, di terde, di rumahnya. Pasnya yang tinggi nih? Yang guri. Tapi aku pasang cuci dulu warna hijau. Oh, itu gini bu. Ora wae terus. Ora ngerti menawa. Jadi tuku. Ya lho rono sek kok ndoro orang buwetas. Kejuk. Ki berarti ngetrong gini di Alpi. Matung lek siap lah yo di tas. Yo engko tak cangkene. Kowe kan tak tinggal ning kono ae. Oke, siap. Wah, lha iku sampeyan kae iki. Cek, Mbak, sempat sithik nduk ngene. Heh? Mudik. Mudik. Rokok iki wis. Oke. Mangga. Kalau iki. Ya sulan-sulan dik. Si urung ki segini. Ini bubur namanya pemirsa. Wis. Wis durung iki. Piye nek nggowo kowe engko iki? Nek nggowo piye iki kowe? Dekek ngarep. Dekek ngarep. Lek. Iki dekek ngarep lek. Ojam prot terus. Wis tak ngetokno montore sik. Mas, mengalur. Iya, iya. Kalau. Ujungnya yang masuk lagi ini. Wangi ya tak lagi. Mengalur. Wah, ada musisi niki. Hati-hati. Ya gitu. Sing ditumpuk, sing kena ditumpuk enteng. Enak dumbate tron aku lho. Siap. Yeah. Menang. Wes dan Pak. Dan jam kok. Ala wes rusak. Seksi mempesona desktop. Oh, wes sing kene. Iki menawa panas. Ki mandek nang telu ya.
Eh, mandek nang gone. Nggen kuse ndi kok. Oh, njing tak soke. Wis pun saya mengko dilanjut lagi sampai sana. Jojo tenang ae. Ku nemplok lho, Mas. Iki candal lagi nih, Cik. Aku mampir gini di LPC ini. Assalamualaikum. Udah mulai? Yolah, udah sarapan, Cik. Matur suun. Udah sarapan sandale dinggoi. Nenek, pawon ini nih kono di. Pindang. Ya pindang kok kono dek sore. Matur suwun aku pun mau sarapan yen pun mateng dek. Yo iya wong jamene kok ora sarapan. Pindang yo pindang kok ora iso. Nggih. Ndak larun benar sik. Mbak. Kok geget. Apa marah gantelo kuwi jerene dek. Ndak. Aku mau sing gantelo kok. Aku mana kayak nek jujur ni gak lori. Pas ndak. Kak mam tenan. Pon, aku ndang mergawe Mbah Mari. Heh, iya matur nuwun. Tak mantuki, Mbah. Iya. Dari wis lah main bali iki sampe nang dolan rene. Dolan rene genoe ta, dolan tak genoe. Sesuk bar sesuk. Lah kok ape kesusu mantuk. Lah cuma damel iki. Tak mantuki. Ya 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 lah. Sone wae aku lho Pak Iman. Pak Iman abuk ning le. Pak Iman lek piyak. Wah, aku jenenge lek Pak Iman, Dik. Iya. Ana terus main Rika ya, Bang. Hah? Rika. Sampai Rika. Yo. Bang. Rika kancamu, Dik. Enggak, wonge ayahku lak Brambang. Iya. Ki anu pemirsa sekalian aku jemput Kakak Icam soalnya dalanan sekolah Kakak Icam dalanan iku apa iku searah karo omahe marotuane Linda karo searah karo omahe marotuane Dalpi dadi iki mau bareng ngeterke apa iku berkatane Mbah Legi terus aku mulai ngeterke sapa iku jenenge Dalpi terus mari ngono aku marani sekalian Kakak Icam soalnya omahe marotuane Dalpi iku deket karo sekolahane Kakak Icam pemirsa sok tur yo iki wis wayahe apa iku jenenge pulang sekolah ujian pemirsa jadi mulai iku gak wawan kok biasane jadi ki pulangnya sekitar jam 10 setengah 11 mentok iku tapi ki setengah 11 kok urung mulai MI ngano pemirsa MI aku mau tekok lho tekok di Albi MI kok wis ujian di aku kan ono yo nek ono SD aku tekok lho SD nek metu kabeh jadi ujian sing ujian ME tok Mas muni ngono SD ini urung nak ning kene pemirsa nggih yeah. Sekalian nunggu Kakak Icam keluar dari kelas ya lho sekolahane Kakak Icam ku sekolahane Kakak Icam MI Asyhadu Mulyorjo sepi soalnya kelas 1 sampai kelas 5 libur nganu tak terlalu mantuk sepi pulang yo loro ra heh piye ujiane gampang ra lumayan sepulang manggon di ngguri apa ngarep ngguri lah sapa orang ngguri oh awas ya ngarep cecet yo sesunat sekolah sunat lagi dingin yo sesek ndang tangan gak iso kak Kayak cukup guys. Rusak. Yo, saya. Cek lila yo. Yo, cek lila yo.
Mas. Ya ndak mang metu ka sekolah biasa rek. Nggih. Mbaknya. Mbak, iya. Amit, karo mau entuk titipan. Kok ndi? Kok dulure Om Sultan. Oh, Dik, lek polo. Heeh. Ya wis matur. Heeh. Iki gedang. Iya. Kon apa? Oke. Iki dikon gowo. Lek fotone men dua ngang ngene. Potong di apa nih kai? Cok potongan dana ini. Jangan nih, kata kau sih gile, tiga tinggle. Ya yuk pas ujian bro, jadi yuk dia nih. Mana? Siapa kasih?